rebes pokoknya. Matur suwun lho, Bro ya. Lambene sampeyan ki adot. Hah? Ya le madok yo. Sandale sih, Lek. Mengko sekiranya ribut ke hotel. Sandal. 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 Mas, dituku sandale. Mas, mbok dituku lah sandale. Apik-apik tenan iki lho barange. Mbok dituku Mas, tak ketung siji. Empuk-empuk lho iki sandale. Beda dari yang lain. Pampu. Omah tahu gak pau. Wes rasa kangen promosi. Regane piro? Murah wae nek nggo sampean Mas. 50.000 tak nei loro. Kiwa tengen. Piye? Gelem ora Mas? Lambene sampeyan ki dodolan apa ngerampok? Larange ra umum. Ya kan iso ditawar Mas. Tawar. Sejelas sampeyan dodol larange ra umum, Mas. Lah kok sampean iso ngarani larangke kepiye? Enggak jan delok sandale. Mbok delok iki lho, sandal selen ngene kok didol. Sampean ki mbok yo mikir. Kowe iki ora selen. Kedian ki sandal ki lak yo kiwa tengen to, Mas. Wes, rasa kokean rembugan. Sampean arek sedo tuku ora? Ah, ora sedo tuku ah. Ono lunga wae. Ya wis. Pandunge tak lunga. Halo, Bro. Halo. Iya, Dam. Ini nang ndi? Ini aku ge nongkrong nang warung kok karo Cah-cah. Wah, beneran iki. Bar iki arek ana bakul sandal lewat kono. Teko dhewe. Soale rezeki wis padu karo aku. Oh iya. Siap. Sopo ta sing telepon? Biasa Kandam. Kandam telepon apa to, Ji? Jarine Kandam bar iki arek ana bakul sandal liwat. Teko jegat wae wong entes padu karo Kandam. Garapi wae, Juk. Ayo. Apa mungkin sengerjani koncoku ki cah-cah kuwi ya? Hati-hati kowe sesuk nek dodol nang kono kae. Aku wingi digarapi. Tak telepon Bang Bagor wae ya. Halo, Bro. Halo, Bro. Piye kabare? Alhamdulillah apik. Oh, alhamdulillah nek apik. Nang omah ora saiki. Piye? Iki aku gek dodolan ning ngene daerah sampean iki. Tapi kok koyone aku meh dikerjani to. Oke, tenang, Bro. Engko tak atasane aku. Mengko sekiranya ribut toko telepon aku wae. Siap, rebes pokoknya. Matur suwun lho, Bro ya. Wes.
Sandal. Sandal. Sandalnya sih lek. Sewakan ya mas. Iya. Tidak. Sandal. Sandal. Wih, kayak bakulnya sing diomongin kadang menjedul. Ayo kita kerjakan. Kerjani ora kerjakan goblok. Iya ting lali. Sandal. Permisi mas masih. Ini mbok ditukoni iki lho sandal aku. Murah meriah lho. Bijinya nyepir ale. Malah murah. Nang 20.000. Yo aku tuku siji mas. Aduh loro. Aku ya tuku loro, Mas. Tak siji wae Mas. Wong omah ilang sandale sing siji. Alhamdulillah laris dadi tukoni kabeh. Iya. Bayar. Ya gitu. Alhamdulillah. Alhamdulillah laris manis Tanjung Kimpul, barangnya habis uangnya ngumpul. Tapi sandal iki apik ora, Mas, kualitasnya? Ya tak jamin apik kualitasnya mas. Tur empuk kaya bakpao. Sing jelas wae mas. Sampai nak dodolan sandal apa promosi bakpao? Kuwi empuk kok bakpao ki men ibarat mas. Aku ora sida aku. Karepe tuku sandal atau tuku bakpao. Mending tak dituku mie ayam wae ning ngono. Wah, sandal atose kaya potel ngene kok jare kok bakpao. Mending tak gawe tuku susuan ae, Mas. Ora sida ya. Ayo sendal ireng ngene kok bakpao. Ana dike bakpao ke putih. Mending tak ketemu kedua ya. Aku durasi itu. Aku yang malu-malu rasi itu ah. Nyok, balik ke. Wes, gorene, kita balik ke. Tuh, wes. Wah, dewe. Iki aku. Wah iki wis reda lekas nggarapi aku. Kudu nelpon Bang Bagor iki. Meneh, percaya. Halo. Bro. Rene, Bro. Ya aku posisi nang ngarep warung. Oke, merapat. Bagus sing teko. Oh, apa lah untuk mudut. Wah, ora iki kita kenal karo Bang Bagor. Rembuk iki dhewe. Wah, kayak preman ya. Awet di paling. Gila. Ana apa, Bro? Iki, Bro. Iki arek do ngarapi aku. Mosok barang wis dituku arek dibalekake. Wes kene, tak atasane aku. Kowe tuku piro? Si Bang. Ya, siji. Kowe tuku piro? Loro. Ya, loro. Kowe tuku piro? Loro. Ya, loro. Kowe tuku piro? Di, gorene dite. Ya udah. Yo, dite.
Sesuk-sesuk nek do rewel omong Bang Bagor. Bes pokoknya matur thank you. Hihi, sandal-sandal. Atas. Sesuk-sesuk terus dilarisin neh ya. Moh Mana kandaan.